ajar. Matur nuwun. Iya, Mam. Wis cekak aos apa perlune ya, Nduk? Iya. Matur nuwun, matur nuwun. Ngapunten niki mau aku didhawuhi 10:30 limbukan wis kudu wiwit wondene meleset 16 menit. Ya ora apa-apa. Meng meleset 16 menit kok. Lehmu keweden ngono. Nganti gembrobos aku, Nduk. Piye leh arep ngringkes lakon. Iya. Monggo kasumanggaken. Sapa iki sing cacek-cacek iki? Mbuh. Ya. Oh nggih. Wah, monggo Ki Hadi Sugimin ya. Lho, Ki Hadi Sugimin, lho ya. Niki kantun golek ki andeng-andeng. Lah nggih. Nggih. Pak Bupati arep paring pangandikan, Mak. Iya arep paring sabda pangandika. Iya. Nggih. Nuwun sewu. Kula nuwun. Waduh Mas Danang. Hus nje. Rumangsa Mas. Beloh lah. Empaya aku arep nek ngaturi jenengan po Mas Dalijo ya gak wangun nek sampean lak Mbah. Ya nek ngene ya Mas no. Kowe bareng ana Mas Danang kok terus ngundang aku Mbah. Malik seringat kowe. Ya ora ngono lah, ya cara dene iki kan kita harus apa ya Mas, menghormati. Nek aku ki cara dene udah menganggap sampean niku guru, suhu, nenek moyang kula. Wah, leluhur fosil. Yo le Mbok, Pripun? maune sing ngarep ki kepenak bareng sing guri kok bendol iki. Ngarane aku nenek moyangi rumah sama kowe leluhur. Mboten ampun duka. Senior ngono lho, Dik, Nggih, maksude. senior maksudnya. Alah, ora usah senior ya identik karo tuwa malah. Wong aku ngundang mau ning kono ngundang aku bebek ngono iki. Ora bebek mau salah krungu Mas. Bebek. Bebek. Nggih nuwun sewu. Nyuwun sewu yen Mbok nggih. Mboten apa-apa, Dik. Nggih, menika mila nglajengaken adicara kala wau. Nggih. Awit sasampunipun adicara pangandikan. Nggih. Lah menika panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Sleman, Nggih. panjenenganipun Bapak Danang Maharsa. SE ingkang sampun kepareng rawuh. Pak Ganda matur nuwun sanget rawuhipun Pak Oh, injih. Menewu. Nggih. Nggih. Menika kepareng panjenenganipun Bapak Wakil Bupati paring pangandikan. Ngaten. Nggih. Ya, Dik. Monggo. Aturi. Yang kami hormati Mas Danang nggih. Basa sing apik. Oh nggih, nggih. Piye nek sangat? Tirokno. Nggih. Nuwun sewu. Mosok nek 1000? Lah iki sopan santun iki Oh, ngono nggih, kuwi nggih. basa sing apik. Nggih. Nuwun Nuwun sewu Mas Danang. Bapak, Mosok bapak mau kapan Bapak nek dekne Wakil kan? Bupati. Mosok Mas Danang ya gelem rombokku. Maksudnya bapak ki ora kok terus bapak dadi pakmu sing kuat dadi pakmu ki sapa? Nggih, nggih. Nggih, nyuwun sewu Pak Danang. Kepareng Kepareng kula aturi kula aturi minggah panggung. minggah rejing panggung Sak sampunipun menika sak sampunipun menika maringi arta. maringi arta makur wae Mas kowe iki ngomong Mas dikon ngamen. Monggo Mas Danang nggih katuran minggah panggung. Boleh kita sambut bersama yang meriah Mas Danang Maharsa SE monggo. Nggih, maturun wedalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sugeng dalu salam kasugengan kawilujengan kaharjan tumrap kula lan panjenengan sami sedaya kemawon ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Ingkang kula hormati para sesepuh, pini sepuh hati sepuh ingkang pun sepuhaken ingkang satuhu kinabekten. Langkung-langkung ingkang kula hormati wonten ngarsanipun anggota DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta Mas Anton Prabu Samendawai. Wonten ngarsanipun Bapak Ketua DPRD Kabupaten Sleman Mas Gustan Ganda soho Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sleman Mas Harsto Karyanto SIP ugi ingkang kula hormati. Mboten kesupen ugi rawuh dalu menika para anggota DPRD Kabupaten Sleman, Bapak Suryono, Bapak Haji Suryono, Mbak Dara, Mbak Vika, kang kula hormati ugi. Wonten ngarsanipun Bapak Penewu Gambing, Mas Tamsis, soho Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil ugi ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Wonten ngarsanipun Bapak Lurah Bali Catur, Mas Andro, matur nuwun sugeng dalu. Lan boten kesupen wonten ngarsanipun Bapak Haji Saidi soho sedaya keluarga agengipun ingkang saestu dalu menika sampun paring sedaya kemawon mateng kula lan panjenengan sedaya. Wonten ngarsanipun bapak-bapak, ibu-ibu, sesepuh pini sepuh sedaya kemawon ingkang rawuh kang kula hormati ingkang nyuwun sewu mboten saged kula sebat setunggal mboko setunggal. Mboten kesupen rencang-rencang budaya kita Mbak Trinil, kula nuwun Pak Dedalijo, alhamdulillah sami sehat. Laris. Alhamdulillah nggih sudo. Sudo ae. Aja terus terang ngono. Nggih. Lah mboten kesupen Ki Dalang, Ki Yusuf lan sedaya yogonipun ingkang kula hormati ugi. Nggih. Mboten kesupen monggo sareng-sareng kula dherekaken kita sedaya tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ugi ingkang Gusti ingkang Maha Agung Maha Mirah ingkang saestu dalu menika sampun paring kanikmatan karahmatan kawilujengan langkung-langkung kesempatan kesehatan dumateng kula lan panjenengan sami katitik alhamdulillah puji syukur kita sedaya dalu menika saged makempal wonten ing mriki sak perlu nderek mangayu bagya kersanipun Bapak Haji Saidi sak keluarga anggenipun peresmian Joglo Arjo Suwito wonten ing dalu menika kanthi pinaringan sehat walafiat mboten manggih langani setunggaling menapa. Allahumma amin. Salajengipun mboten kesupen selawat saha salam mugi tansah kunjuk wonten junjungan kita suri teladan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu tansah kita tenggo-tenggo saafatipun ngantos yaumul akhir sak mangke. Amin. Nyuwun sewu saderengipun kula matur kathah sepisan kula nyuwun pangapunten ruwan kula randhat ke para kasep kala niki wau amargi tasih wonten acara ingkang kedah kula hadiri wonten ing sonten kala wau lan nderekaken pamit mbok bilih Bapak Bupati mangke mboten saged rawuh wonten ing dalu menika amargi sarengan acara wonten ngemplak kalian cangkringan ananging mbok bilih mangke menawi wedalipun tasih saged rawuh mangke badhe rawuh wonten ing mriki. Alhamdulillah. Bapak Ibu para lenggah sedaya saestu dalu menika kula awit atas namipun pribadi saha minggahipun pemerintah Kabupaten Sleman ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Haji Saidi saha sedaya keluarga. Dalu menika sampun paring undangan dumateng kita sedaya sak perlu napa nyekseni anggenipun peresmian Joglo Arjo Suwito wonten ing dalu menika. Derek tetungga kita sedaya mugi-mugi Joglo Arjo Suwito menika mangke saged nambah kagem kegiatan sosial lan kagem kegiatan budaya kalian masyarakat sak kiwa tengenipun padukuhan mriki lan mugi-mugi saged kagem manfaat
dumateng masyarakat sanes, masyarakat luas menawi badhe ngawontenaken kegiatan napa kemawon. Niki pun sewake mboten Pak Hadi Saidi? Nggih. Sewake? Nggih. Nah, lak kula le promosi sekalian kan ngoten. Dadi cetha niki para sederek niku diaturi teng mriki kapurih nyekseni napa niki Joglo Arjo Suwita, mangke mbok bilih panjenengan sedaya badhe kagungan damel napa kemawon. Ku Pakde Dalijo nek tetakan yo ning kene ra apa-apa. Waduh kok tetap. Le tetakan tak bayari wis. Anu memperbarui. Nah, diukir. Mengke monggo Diprodo, Mas. Nggih. Saged sapa iki mau? Kula mbayangke ketoke piye diprodo, Mas. Kalih anu dipun Ampun. dipun sukani anting-anting. Nggih. Mangke sak mangke monggo mugi-mugi saestu Joglo Arjo Suwita menika saged napa manfaat kagem masyarakat luas. Amin amin. Matur nuwun Bapak Haji Saidi saha sedaya keluarga ingkang saestu dumugi dalu menika tasih napa nggih dados napa sesepuhipun warga masyarakat Sleman. Langkung-langkung sak kawetongipun kapanewon gamping mriki Bapak Haji Saidi menika menawi gadah napa krentek mesti nek ra wayangan ya apa wae gitu. Niki jane ya wis kangen suwe ora weruh wayange Ki Dalang Ki Yusuf niki. Wah niki sewan kok, Pak. Ah nggih nek mboten ya ra ketupri iki jenengan. Kaya gelem sambatan. Niki wayang sewan ya. Niki waduh dirasani lho Ki Yusuf. Tes pundi? Saiki ketop pira? Anu Pripun ora ana anu ah. WA mawon. Ah, WA mawon. Lho, mboten niki tegese engko nek niki para punggawa niki do ngersake lak nggih karuan le nyepaki ngoten lho. Oh, ngaten. Pas nongko ora nyandak duwite engko memang mangrasani. Gitu. Nek kokean ya ora kuat kan ngoten. Nggih. Pun mengke gampang. Nggih. Lewat running tag. Nggih. Nggih, mbok pilih ngeten mboten kathah nggih kula matur. Saestu dalu menika kita sedaya monggo nderek nyengkuyung, nderek dedonga. Mugi-mugi Joglo Arjo Suwita menika mangke saestu kagem saged napa nggih kegiatan-kegiatan masyarakat. Sae menika kegiatan sosial, kegiatan seni budaya ingkang napa wujudaken napa kemawon mugi-mugi mangke saged regeng kagem kegiatan masyarakat lan saestu tentu kemawon kula ingkang sowan lan sedaya kemawon mriki tansah nderek dedonga mugi-mugi Bapak Haji Saidi lan seluruh keluarga tansah pun paringi kesehatan umur panjang Amin. tasih saged ngemong sedaya masyarakat wonten sak kiwa wonten mriki langkung-langkung masyarakat Kabupaten Sleman. Amin. Setuju mboten? Nggih. Nek setuju tepuk tangan. Nah, tanggapke wayang larang-larang kon tepuk tangan wae angel. Bubar mawon Pak Dalang. Nggih. Rasa sedo limbuan. Nek nek sedo limbuan sing seneng Pak Dalijo Pak Trinil. Wis bayaran. Mbak Trinil bayaran terus bali. Wis macak ngene iki Wis lho. macak midit nggih to. Nggih. Pun niku mawon ingkang saged koturaken mboten kathah menawi wonten klintak-klintunipun kirang sopanipun anggen kula matur saestu nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun kula pungkasi billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Danang dan kami mohon untuk sekaligus meresmikan Joglo Arjo Suwita yang kami hormati Bapak Danang beserta Bapak Haji Saidi beserta keluarga untuk mendampingi dan monggo Pak Penewu dan para tamu undangan VIP boleh mendampingi Bapak Wabuk untuk pemotongan pita sebagai simbolis peresmian Joglo Arjo Suwita pada kesempatan malam hari ini. Monggo Pak Haji Saidi sekalian Ibu kulawarga Putra wayah. monggo katuran minggah
Nggih. Mangke saking ler, nggih. Mengke dipun iringi grangsangan napa gangsaran nggih. Anu iringanipun garangan. Aduh, malah saya selenco to, Mas. Monggo. Nggih. Silakan para tamu undangan juga boleh mendampingi, nggih. Iringan gangsaran kali anu rebab mawon. Gangsaran buka rebab ngoten to, Dik? Nggih. Nggih. Monggo Bapak Haji Saidi, Bapak Danang Maharsa, sekalian Pak Ganda ingkang sampun ngasta pamagasing pito Gunting. nah gunting Nggih. pamagasing pito swara. Kok medeni men panjenengan menika. Nggih. Kita etang nggih Nggih. peresmian Joglo Arjoswito oleh Bapak Wakil Gubernur Bapak Wakil Bupati Sleman Tipu alon-alon. Bapak Haji Saidi dan juga Bapak Ganda. Boten sengaja niki. Setunggal kali 3. Luar biasa. Terima kasih Bapak Wakil Bupati Sleman, Bapak Danang Maharsa SE, dan juga Bapak Haji Saidi beserta keluarga dan juga para tamu undangan yang sudah mendampingi untuk meresmikan Joglo Arjoswito, dan kami mohon boleh berfoto bersama. Monggo. Monggo foto sesarengan. Nggih. Nggih. Bapak Monggo, Wakil Toto. Bupati Sleman beserta Bapak Haji Saidi sakulawarga, Bapak Ganda ugi penyanipun Bapak Penewu. Nggih. Awas, niki ndak ketutupan soko, Mbak. Nggih, monggo. Nggih. Mas, iki dirimu viral iki sesuk. Wis ra apa-apa iki. Malah peresmiannya Joglo Arjoswito malah viral ini. Semoga malah tambah rame, nggih. Amin. Amin. Nggih. Sekali lagi boleh tepuk tangan dulu dong, matur sembah nuwun. Terima Nggih. kasih. Nggih, boleh yang mau berfoto-foto juga boleh. Viral iki. Piye Viral. iki? Heeh, Viral tapi malah muda. Tujokna aku mau meneng ah. Aku gerak-gerak men ra kenal lah aku. Ora Kang Mas kowe kan Viral ya, Mas? tapi muda. Amin. Malah semuanya jadi tahu ya, Mas. Iki mau sapa? Iki mau saya salah. Oh nang ngendi to nggone? Oh nang Joglo Arjoswito. Ah lambemu. Aku tak lerengke, Mas sampean ki. Aku ya melu deg-degan kok. Nah, soalnya aku ki karo media mau. Heeh, wis gak apa-apa. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Haji Saidi, nuwun Pak. Semoga Bos. saja sangat bermanfaat, Joglonipun matur sembah Nuwun, nuwun Pak Pak Haji. Danang. Monggo. Mak dijewer niki Pak Danang. Ning Pak Danang ngendika Pri. dungane sing penting donga. Wah nggih. Saiki wakil bupati sesuk bupati. Yo iso no. Aku tak dadi bupati Blambangan ae lah. Lho. Ngaten nggih Pak Danang. Oh pokoknya- iya lho. Weluh. Lho mbiyen iki ya. Piye, Mas? Saurunge ana pilihan. Heeh. Lho Mas Danang kuwi jejer karo tak foto. Nah sampun serasi. Wah, Loh, akhirnya jadi betul. itu karena penerawangane. Iki ana fotone. Ngapu Lho iki. piye to iki? Wong sok. Aku ki penasihat spiritual. Ayo berarti bener ta nek leluhur. Oh ya ora nek kuwi. Mas, tadi kita sudah menyaksikan peresmian Joglo Arjoswito. Iki nang kene nanti juga ada bintang tamune lho, Mas. Nggih, menika Nggih. mangke badhe pun gayengaken pun regenaken Nggih. kalian Enten Mbah Waluyo. Mbah Waluyo, Terus aktor enten Bu Suhin Bude kalian Suhin kalih Mbak Elisa Or Mbak karo Elisa Salaso. Orkaro Salaso. Aduh. saestu mangke Nggih. dagelanipun gayeng, Nggih. regeng. Wis kabeh sumringah nang kene nggih. Pokoke lucu Seneng ra to lucu. Bapak Ibu? Remen nggih? Nggih. Masa nek seneng kok ora tepuk tangan niku pripun? Nah, matur suwun nggih. Monggo kita Nggih. Lanjut, mirsani ya. sesarengan. Nggih, Nggih. Mas. Menika Mbah Waluyo
Mbak Yusuhin kalian Mbak Elisa Orkarosalas. Apa dhewe pamit J, mundur. siap. pun Kepareng rampung. kula Pamit J. mundur nggih Yuli Mbok. J. Derekaken Pamit sugeng. J. Matur sembah nuwun. Matur nuwun sanget. Salam Karaharion. Nggih. Berkah rahayu wilujeng matur nuwun. Matur Akhirul nuwun. kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Ya, Wis sah sinampurna, Nduk. ya wis di resmekke ya, Mak. Ya. Joglo Arjo Suwita. Ki ora mung siji, ora mung dalam rangka peresmian Joglo Arjo Suwita tok. Banjur ana apa meneh? Iki ya sing sepisan iki cetha acarane peresmian Joglo kuwi mau. Ya, Ping pindhone iki memperingati hari ulang tahune garwa saking piyambakipun Bapak Haji Saidi, piyambakipun Ibu Hajah Tinem. ya. Lajeng ingkang angka 3 adicaranipun inggih menika putra pambayun saking piyambakipun Bapak Haji Saidi, piyambakipun Mas Ivan Haryanto badhe pamitan badhe tindak wonten ing Mekah Madinah ngleksanani tuwin nyampurnakaken rukun Islam inggih menika nindakaken ibadah haji. Luar biasa ya, Mak. Ya, Pramila iki aku diparingi purba wasesa kapurih nyuwunake donga pangestu ana ngersaning para warga masyarakat sartane para tamu undangan ingkang padha nyekseni padha arawuh ana ing bengi iki muga-muga sak mengko panjenengane Mas Ivan Haryanto anggone besok bakal nindakake ibadah haji, muga-muga kondur ana ing tanah Jawa, ana ing bumi kelahiran ana ing Yogyakarta adine ngerat kene meneh. Muga-muga iso dadi haji ingkang mabrur. ya, Mak. Ya, Allahumma amin. Allahumma amin ya, Mak. Ya. Tur meneh iki uga acarane uga tasyakuran syukuran piyambakipun Bapak Haji Saidi Kepiye? nggone nalika semana nandang gerah, Nduk. Oh ya, Bengi iki disyukuri alhamdulillah panjenengane Pak Haji Saidi sehat meneh. alhamdulillah ya, Mak. Ya, Ya senajan ta urung 100% pulih kaya wingi uni. Merga iki sesuk ora suwe meneh panjenengane Bapak Haji Saidi bakal nindakake pengobatan meneh, Nduk. oh ya. Operasi sing kedua kalinya. Merga wingi ana sing kurang antarane nuwun sewu balung siji lan siji niki urung iso gathuk-tuk. Iya, Mak. Ya. Lah kasembatan tenan awake dhewe gelar kelir nang kene meneh. Lah iya. Aku kelingan biyen nalikane ning Joglo Rasa Dinama kae. Heeh. Kowe sing mayang ya, Mak. Ya. Heeh kae aku mayang ning kono kae pas sikilku lagi alangan. Nah, iya. Lagi ra iso mancal keprak mbiyen ya ini ya wis ora apa-apa alhamdulillah. Wong panjenengane Pak Haji Saidi iki saben awake dhewe wayangan mesti panjenengane berkahi rawuh nyusul awake dhewe. Iya. Le rawuh ya mung ora rawuh tok, ora mung mriksani tok ning ya mesti ninggali ora ketang jumlahe semene iki ya to. Iya. Dadi Pak Haji Saidi iki piyane sembodo. Iya. Bener, Mak. Ya. Angger pentas apa ngrawuhi pementasane awake dhewe mung tak sindar-sindir. Mbangane mung nyuwar-nyawer mbok nanggap dhewe to, Pak. Aku ya ngono kaleksanan bengi iki. Alhamdulillah, Mak. Ya. Tur ya iki sesuk panjenengan putrane Mas Ivan Haryanto, putrane Pak Haji Saidi bakal nindakake ibadah haji. Wo ngono. Le ibadah haji ning endi? Ning Mekah Madinah kono, ning negara Arab Saudi, Arab Saudi. Iya. Arab Saudi kamu. Kaya ngapunten kaya. Iya. Ngawur we. Arab Saudi kok iso Arab Saudi. Kepencet, Nduk, kepencet. Iki senengane ora. Ora apa-apa. Pak Haji Saidi tak garapi ngono ki malah panjenengane saya seneng, saya remen kok, Nduk. Iya. Ki gandeng bintang tamune Mbah Waloyo iki kok mesti cetha didhawuhi supayane jula-juli. Iya. Tekek lorek kudu metu. Nek ora ijole nyawa. Wah. Iya, Mak. Ya. Nggih, macake para
sedulur-sedulur ingkang kepareng menehi nawala ning awake dhewe nduk. Iya. Iki saka sobat ngebyar iki mau wis transfer 1 juta weh kagem keluarga Ansor Laras nyuwun mawar kuning kagem spot Mbak Elisa matur sembah nuwun. Ya. Sobat ngebyar mak ya. Terus iki saking pun Ibu Sri Rezeki Temanggung badhe request lagunipun Gelo. Ya matur nuwun. Menika ugi saking sedulur ingkang mapan wonten ing Semarang pun Mas Toto kagem pun Bapak Haji Saidi, pun Bapak Purwanto, Mas Sutrisno, dalah keluarga besar PT Movida dan PT Ravano Group semoga tambah sukses. Amin. Usahanya berkah kagem sedayanipun. Amin. Syukur-syukur menawi nambah SPBU kersa nanggap wayang malih lakone Bagong bangun SPBU. Waduh modar iki. Lah piye? Ngelakon-lakon sing ngene iki sing marai mumet ndas iki. Ya ora apa-apa nyentikani dawuh kok ya mak. Lah iya. Ugi kagem keluarga besar siswa putra spesial kagem Bapak Dalima siswa Suprapto ingkang mapan wonten ing Karangpoh Perbutan Katongan Ngelipar Gunung Kidul. Sugeng mriksani nyuwun lagu Tiwul Gunung Kidul utawi Caping Gunung dipun jenggelengaken. Saweran sampun kula transfer 1 juta matur sembah nuwun. Saking putranipun mbahipun Bapak Dalima siswa Suprapto ingkang pidhah wonten ing Karangpoh Matur nuwun. Bengi iki udan saweran mak ya iya. Menika nyuwun lagu Caping Gunung pun jenggelengaken malih ya. Saking grup Mazda Foni Saredya Toko Yola Berkah Sambi Pitu kagem keluarga besar Bapak Haji Saidi matur nuwun. Luar biasa. Saking paguyuban maju bareng. Oh iya. Paguyuban tukang tenda, dekorasi dan sound system. Nyuwun apa, Mak? Iki ora ana tulisane apa-apa ya mung paring ngarta. Cacahe 200.000 matur sembah nuwun. Muga dadi berkah barokah. Iya. Ya iki ngaturi munggah panggung penjane Mbak Elisa utamane kanggo Mbah Waloyo kelawan Mbok Demu. Sapa? Penjane Mbok Desuhin lho. Ya. Supayane paring donga panyengkuyung kanggo penjane Pak Haji Saidi ingkang wis kepareng ngresmekake joglo Arja Suwita iki mengko ingkang bakal kinarya sarana digunakake kanggo kegiatan bermasyarakat kayata rapat terus piyai ingkang bakal ngersake kanggo hajatan ya nggo ewuh mantu ngunduh mantu lan sak panunggalane monggo saged menghubungi pun Bapak Haji Saidi. Ya matur nuwun Mak ya. Ya diaturi munggah ning papanggungan penjalane Mbak Elisa karo Pak Dewaloyo karo Mbok Desuhin Mak ya. Disepoti mawar kuning. Ya Mas, kaya apa?
Mekar manglung sumpengku mawar kanggone Matur nuwun. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Nggih, Elisa. masane, Waduh, iki Mbok. Wah niki pripun nggih? Kahanane nggih tebeh nggih. ora apa-apa. Iki nek aku ora madhep rono malah mulih-mulih pijet aku. Lah nggih, monggo madhep mriki mawon. Niki Bapak mboten kados adat saben. Oh, iki ngopo to niki? Kenging napa, Mbak? Nah, mlumpuk rodoan. Iki lho mbokmu Nesul. iki. Ngopo to? Ngle muring-muring ke saka omah nganti tekan kene. Muring-muring ngopo to Pak? Ket mau ki ngopo to si Mbok kok muring-muring ngopo to? Gara-gara nang pasar mboncengke bronjong. Bronjong. Bronjong sing ngedram Iki kuwi sing ngedram. Bronjong kan anu kae lho apa keranjang. Oh, alah. Nganggo sepeda motor. Ah. Aku bakul janganan to. Lah kene tak boncengke gandeng sisih kiwa. Si Mbok ning sisih kiwa. Heeh kan miring kiwa. Lah iya. Tekan pasar kan dhek babak bunyak. Mergo kejebluk-jebluk watu kuwi. Muring-muring lah kok aku ngomong dhewe mulane men saimbang, men ora gonjot. Aku tak rabi meneh gak siji kowe siji kak bojono aku ngono. Lah nek mung ora bombing kuwi kok keki watu apa-apa wae rak ya iso to. Lah pati ora ndek nyawa kok lemu aneh. Apa kudu wong wedok? Lah iya lanang apa ya kon ora beni? Iya ta. Lah iya bener Bapak iki. Lah nek gelem wae ora apa-apa lanang. Lah kok malah belani bapakmu ta no? Lah iya penak nek misale bojo loro ya Pak. Lah iya kowe sesuk nek dadi manten Heeh. sing mengestoni ibumu loro. Nah, Kowe kelingan ora ana unan-unan. Swarga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Berarti nek simbok nek telapakane papat pengestune saya akeh. surgane akeh. Ngono lho Mbok, dadi ya bener Aku tak Bapak. takon. Nek sampean iki kepengin rabi meneh ki apa isih iso nyembadani? Wah ya ora kok mergo nyembadani, sing penting ki aku ki kepengin kaya Pak Haji Saidi. Lho lho. Haji Saidi. Pak Haji Saidi ming setya bekti kalih Ibu Hajah Tinem. Ora masalah le rabi, masalah juragan. Oh dadi kepengin dadi Lho juragan. aku ki rabine yo dadi juragan, aku ki dadi juragan. Seprene aku wis dadi juragan. Juragan apa? Tempe to. Dadi Oh juragan tempe wong umum. Lho, pabrik tempe. Sampean kuwi? Ngedeke pabrik tempe. Lah gek direkture sapa? Aku. Weh, sekretarise Pak. Aku. Weh. Biayai dhewe. Bendaharane Pak. Aku. Elok tenan. Penjualan sampean. Aku. Sing tuku Ora ono. Ora kok sampean njot arep ngedeke pabrik Pabrik tempe. tempe, Kuwi kira-kira ki sedina ki entek pira? Aku wis buka pabrik tempe sedina paling ora 3 kilo. Tak dhewe. Oh, 3 kilo wae. Lah Telung kilo Aduh, mau bakul kuwi jenenge wong tak kira kental-kentalan. Nek aja nyepelekke tempe. Lah, Tempe kuwi sing paling ngampuh dhewe. kok iso? kok iso? Kowe arep iwak bosok, Lah ya apa ya no. roti bosok. Nah nek tempe bosok isih enak kok ngayal kuwi. Ora lah nek tempe kuwi digawe saka apa to? Lho tempe saka dele, lah dele kuwi sing paling ngampuh lan paling sopan. Ngono dilewe kok sopan. Lah nek jagung apa? Biasane to Jagung. Ya gur jagung, kacang. Ya kacang. Kacang. Nah, telo. Telo. Nah, ini nek dele iso bosok. Apa? Dangsul. Liyane ora iso bosok. Oh iya. Iya iya Mbah. Sing paling sopan ki Ajeng kuwi. tumbas dangsul. Ora nek ajeng tumbas dele ora ana. Mesti kudu dibasakke. Ning nek tumbas kacang ana ora ning tumbas dibasake kacang ya apa ora eneng ora ngerti aku.
Dadi Matur nuwun pokoke nyanyi. nggih, kahanan Yes, Mbah rame nuwun kaya Pak Haji ngene. Saidi sampun gelar menika kabudayan Jawi. Wah. Ngresmekke. Kuwi ngresmekke napa Ngresmekke to, Pak? Saya ngrepekke joglo Arjo Swito. Arjo Suwi. To. Nganggo to, Pak. Heeh. Ah, Saya joglo Arjo Swito ki Arjo ki cetha ngarani Raharjo, Swito ki saklamanya. Ono Raharjo salah. Lah nggonamu ki kapan ehmu arek ngresmekke njut mengko nglumpuke kanca-kanca ansor laras iki. Wis tak resmekke dhewe. Lah kok ngresmekke dhewe paling ora kira ya. Nek Nganggo Pak Haji rame-rame. Saidi bangun cagake biasa. Heeh. Nek nggon aku ki ukir anggere esuk malih. Saking ngapi apa piye? Elok-elok. Kir saben esuk malih, Pak. Lapangan rayap to anggere esuk ki ganti. Ukiran alami kok ya ora apa-apa. Dan sewu wonten ngasanipun nyanipun Bapak Wakil Gubernur apa? Ora. Sing pau lho. Ora. Lha aku mau ngrungokke iki Wakil Gubernur ngono kok ya kono Lah, mau. sing penting Heeh. Dhuwur. Lah nek saya dur apa-apa timbangane wonten ngarsanipun Bapak Wakil Dukuh. Ngono ora apik iki. Bapak Wakil Bupati Sleman matur sembahun Pak Danang mungkin nggih. Wah, janji. Sampean Yang kuyung sampean pun ngertos. Lho, aku ki le tepung le kenal le srawung karo jenenge Pak Danang ki wiwit aku isih melarat. Nanti saiki aku dadi kere. Tak kira nek wis sugih ngono. juane ra ono. Ora ana kemajuan. Nun sewu arane nanamu Arep sing. sugih piye wong kahananmu kaya ngono. Saiki golek sesuk wis tagih ngutang kok. Wah. Ya ra. Aku ewuh ya kewirangan kok. Lah napa? Beda karo penyanyi Pak Haji Saidi, beda karo juragan-juragan. Mantene wah akeh tamune ini anggere manten ngrangkul tamu ngrangkul sing di omah ngono. Sukses Pak. Nggih matur nuwun lunga terus meneh. Lancar Pak. Nggih matur nuwun. Aku ewuh eling ngrangkul daginge kayak dibayar ya oke. Ya beda ya, Pak ya. Lah ya sembote karo keadaane kok ya. Beda, Pak. Daging tanya. Le nagih ki mboyo sesuk nek rampung aku ya. Lah wong Lah samar ya, Mbok ya, samar ya, Mbok. Lah ya arep nyenengke anak ora gelem modal. Wah lah Wonten kok undangane wong 2000. Lah tujune sing teko gur wong 20 lah nek 2000 tenan jet arep kok ingoni nggo apa? wah lah ya ora usah dingoni. Lah ya carane kok jenenge Lah tak gawe omahku ki sing sempit ki dadi wong ki ora jenak jagongne kono kuwi. Ya ono idene. suguhane wae apa coba? Ya, apa? Paring ora ki nang es buah. Es buah Ayo. stok. Ayo delok-delok draya ora. Ora lah sampean kok tuku es prongkolan arek kok ngopo? Wah ya ora ngisi di sini Pak Ne ya. Lah ya tak gandrulke to. Lah ya ora sah ngono kuwi to sing jenenge aku ki ora ewuh ki tenan mongko aku nek ngundang wong 3000 kok sing teko wong 16 padahal aku nek jagong ya umum sanak. Piro? Nek adoh ya 15 nek cedhak ya 10. Wah kuwi medhit banget jenenge kuwi. Hah? Kuwi medhit jenenge kuwi. Ora medhit sing jenenge jare ming nyuwun donga pangestu. Kuwi untung aku jagong. Paling ora ya sapes to. Iya, ana jenenge jagong 15.000 anak putu kok jak kabeh. Lah tenan nang omah ya ora eneng-eneng mbok ya wis men. Nggih kula nuwun Mas Nggih. Dalang. Mbah Kaloyo sami sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok nang rumah sakit. Loh. Nggih. Ning pun Bali, pun Oh, Mansul. nggih. Nggih. Wah aku jejer kamar malah aku lara-larake guyu lho. Lah pripun? Dadi ana wong nunggu bojone. Bojone iki lara. Iya. Sing lanang sing wedok Sing wedok nunggu. Seminggu ra mulih to nang kono. Lah sing lanang wis delik-delik kowe arep maem apa, Pak? Kowe arep maem apa? Nyedak-nyedak malah sing lanang muni anu wae kowe ngaliya aku malah mati. Lah ngopo? Mambu ababmu. Lah seminggu sing wedok ya ora memangan. Kok Anak aku wong nek ora mangan suarane kan ya. kono kuwi mulai tenak lenggek-lenggek mari karepmu, ora karepmu ngono ya nak. Kuwi jenenge egois nek kuwi. Lah diunekke ngono kon mulai. Oh. Aku lara ki wiyaga-wiyaga ki nek ngene do gapyak-gapyak jalan sithik. Aku lara ki mbok sitok tenene sing dilek. Lah sampean ki ora ngabari lah mbok ya meneh Oh, ditelepon. Mbok maune disiarke apa piye? Sing tilek iki. Iki arep kaya Juang ngene iki, juange. Tilek tenan nggawa jeruk pecute. Walah wang. Iki aku ki tipes ah. Saya mongko lambung ya, Pak. Lah, endi to? Lah iki. Apa? Iki sing Masih paling pun. murik sak ngalam donya.
Yo eneng wong tilik tanggoku ki 100, niki nggih tumbas wedang nggih, 100 ngisor bantal. Lah iki Pak De nggih tumbas. Duitku ki mane 400. Iki nglebokke kari 100 lho duit. Kok yo iso. Ki tilik kok ngruwek aku. Ora kaya sampean iki wong loro kok yo ngopeni wong cilik. Nek loro-loro ning nggon duit ki tetep aku. Sing lara rak ragane nek nalare sehat ya Mbah ya. Kok sampean iki sini-sini. Apa iki? Tambah. Lah iya wong jenenge amplop burung dulungke mbok saut. Lah ketimbangan engko lali. Aku ndak mesake sing tilik ngono tekan omah bali meneh. Ngene iki aja dikeki mbok demo ngono barang iki. Saru. Wah saru apa wong nek dina ya bablas kok. Ngono ki ipung ki mulih ki yo nglirik gedang. Ana wong tilik nggo gedang to. Lirik gedange dahar mboten ora le gawanan. Oh nggih. Tilik ngruwek ki sik nggawa gedang to. Butuh kok ya. Mulane lemune ora lok-ilok. Iya, nggih guyon Asung pandonga Mbah. nggih. Dumateng panjenengan Pak Haji Saidi ingkang sampun pareng ngresmekaken Joglarjo Suwita kalian putranipun ingkang badhe tindak ibadah haji kalian panjenengan Ibu Hajah dinten ingkang tanggap warsa dinten menika. Ngaten. Mugi sedaya pinanggih kalih sing sambikala. Jumbuh ingkang kinayu sembodo ingkang den sedya rayu Kang Kesti Basuki Kang Kesti kecandak mengpun uyak gagah ingkang jinangkah. Ngaten menika sampun sedaya rinangkum. Matur nuwun. Kok yo pinter yo, Mbak. Iku wis makili anak bojo. Loro telu kabeh. Iya. Danipun Pak Wakil Bupati mbok beli ngersakaken lelagon monggo paring dawuh kemawon mangke menapa ngersakaken badhe nyekar piyambak mangke pun dherekaken nuwun sewu monggo. Mboten nggih, trima bayar. Mboten napa-napa Pak. Sing mau ya bahas meneh. Ora ngendika apa-apa kok sampean ki yo ngono ki lho. Aku ngapa-apa kok Masa aku mbok yo aja luwes-luwes njaluk iki lho. Melu dapurmu tak goleke wong yo. Nun sewu padanan namung gegujengan nun sewu nggih. Gujengan sih. Nek enten dapur napa? Dawuh napa nggih, mbok menawi wonten Nggih. panggilan Mas Yusuf. Sing cetha caping gunung niki wau. Caping gunung. Pak Haji Saidi iki wajib iki Mbah. Oh nggih. Wong iki mau ya saka sobat ngebyar ya wis transfer sak yuta. Oh, matur suwun Ya ta? sobat ngebyar di Jakarta. Saka Semarang ya wis transfer sak yuta. Ya lho wong engko tak dumke anu Mbah. Anggota sampean. Tangga teparo kula teku. Tenangno pikirmu Pak, nek mengko tak transfer dhewe. Lah dindungke tangga teparo lho aku ki 3 kilo lho jarake atus kok. Ora nomor rekene iki pira? Aku ya tanggamu, Ding. Iki nek Pak Haji Saidi kagungan kersa. Ucapan-ucapan bunga-bunga banyak sekali. Aku biyen barewo ki malah lis polisi. Lah apa gawe kasus Lah jenengan? kesita apa piye? Sakake. Ayo nduk. Saben bengi. Mbah Waloyo kudu jenggleng. Harap ditahu ya. Ini titik tengah untuk syuting ini. Ini ya, Pak. Jadi kita berdiri di sini. Ya ora kudu, kene bae. Kene to Mas. Iya to pasane iki sing tengah sapa? Aja kaya ngono kuwi to. Aku gurgon geger. Aku ku wis tuwa kok malah dhewe. Lah apa wong tekno reto wal saka kene iki kok. Iki jenenge pancuran kinapit sendang. Dadi pancurane sampean. Sendange iki. Oh, ki Nek isih perawan-perawan karo Joko. Lah nek wis tuwa kaya aku. Ya grojokan kinapit Telaga. Monggo. Tak kiri tak. Len jumbul aja dhuwur-dhuwur, grojokane jek mancur. Ora apa-apa malah iso nggo irigasi kok mengko ora. Ngawur. Ora jare mau tlaga. Iya. Yen. Iki sapa sing ceto? Aku apa bapak Pak? Jane rute ra ngene to. Oh iya, Bapak. Ya, kowe. Lho. Ngomong.
Sing tengah sapa? Kene no. Dadi diawali saka anak wedok, Hah? aku terus jenengan. Kaya jarum jam. Jaram. Oh, nggih nggih. Yen memajang Kendange Mas. Nah. among karo janur agone. Nggih. Mengko suwe-suwe juruse kodhok metu kuwi engko. Nggon kembang wae. Ayo kowe. Kan urut ngene bali rono. Oh. Dadi bar Aja dompo terus. dadi bar kono Bar terus kono iki. kene Oh, kok ya. Ayo kok ya. Oh ya. Rada tengah kene. Tengah kene ora jero. Iya. Kembang lara. Ayo. Kembang wae wetu Ya, pacitan. Urute. Wah iki diakali iki. Ora jane sampean ki iso bawa ora to? Aku ki langsung serak. Anggere tekan gilirane kok njut mencelat. Serak. Tenan lho iki, Nggo. Tenan lho iki, Nggo. Wah ya ora. Kok nek serak terus lho. Ora ngawur senengane kok ora. Pacitan. Tadi sih. Awas, hati-hati. Aja kok egol-egolke sedelok meneh iki ki arep hari kurban. Engko nek nganti cacat. Wah, atos. Kowe bojoku kaya mungsuh. Lah kok piye to kok musuh? Kok hari korban ngene-ngene terus cacat terus ra payuno piye? Ya lah kan anggere nang pasar kae blantik-blantik wah jan ana cacate ngono. Arep muni sang goreng Ora Pak Le. Ya. panas udan Panas sedan. Odan panas Aling-aling cabing gunung. Ya, jula-juli kudu metu, Mbah. Yo, teket lorek wajib. barang kuwi. to, Pak. Ngopo to kok ya sepat-sepate. Mau. Sampeyan iki guragek kon kekidungan kok njut malah nggawa pisang ya nggo ngopo? iki wis tau gawe rang aku kok. Mau pisang Lah, kok pripun? gawe irang. Lah aku arep sowan nang ngene Pak Haji Saidi. Waktu dulu. Iya yang dulu itu. Lah udan, aku ngeyup ning kono kuwi. Uduan terus ning ngarep omah ning gedang selirang ning nggon wit mateng kabeh. Terus Sing di omah ora ana. Aku mangan full. Lah kok sing di omah teko. pripun? Aku yo ngomong, "Bu, ngapunten kula mangan gedang niki lah mboten enten sing ngopek. Le wangsulan sengak." Piye? Sengak kok sengak. Ora apa-apa, Pak. Wong kuwi mung sok dipangani munyuk. Lah kuwi saat jenengan dahar iki mau mesti to sing kagungan pisang ki preso. Oh, lah kena buntute ngono. Ngawur. Lah ora lah kok didengar kuwi. Omonganmu kok saiki kendel banget tuh. Ora kendel lagi malah perkara sampean dhewe sing ngendika kok. Iya. Munyuk. Jela-jeli nggih, Mbak Ceng. Nggih, nggih. Nggih, Mas Lawoyo. Anu Mas Waloyo nggih. Halo ya. Ora ngesaki apa to sampean? Nya, Kartu.
Darani duit wong wedok ki anggere wong rogo sak wis tratapan wae. Aku curiga oh saben-saben saya suka tanggapan kok ora digaweki aku. Weh, wong genah 2.500 tanahke kowe kabeh kok. Ora jujur. Aku wingi nemu 500 kok. Endi? Nang nggon jasmu. Kaya duit sial kae. Duit sial. Wis tak delekke sik ketemu ki. Ya ora apa-apa. Senengane karo bojo untet-untetan. Anggere nggon HP telepon kok delik-deliki ngopo? Jare saka Sarjiah. Sarjiah sapa? Sarjiah ki Mbak Yumu. Mus ora usah ngomong bae aku arep jula-juli iki. Iki konsentrasi. Gaya. Alah bentar. Ya, Mbak. Separa. Dinteni lho iki. Ayo sore tuku bubur. Kaino iwak pitik kok dibumbu opor. Nek dadi wong urip aja seneng takabur. Luwe becik ayo sing andhap asor. Wah nggih. Aku yakin ngono kuwi mesti akeh sedulur. Ya, tekek lorek, Mbah. Wah. Ayo. Ora neng sing mundhut tekek lorek kok. Eleng. Pak Haji Saidi iki nek le penjane iso lega penggali iki nek jenengan Nek sampean ora tekek lorek apa letuk mulih. Lan sewu Pak Haji Saidi napa leser? Napa leres ngersake tekek lorek Pak Haji Saidi? Oke. Oh. Mboten Arep piye? namung Pak Haji Saidi. Tekek lorek kok ndase ireng. Arep wis tuwek. Iso ngarit. Arep apa? Ngarit mempeng. Ayo. sing genah. Tempone sing genah iki kanca-kanca bingung. Oh. Oh iya. Baleni neh. Ya aja tekek lorek lah. Lah apa? Tuku klambi ning Wonosari Pak Haji Saidi sugih rezeki. Allahumma amin. Nuwun sewu ketur bapak saha ibu ingkang sampun kersa rawuh monggo dalu-dalu sedaya paring donga pangestu mugi Pak Saidi mangke rahayu nuwun sewu bapak wakil bupati ingkang sampun rawuh wonten dalu niki paring donga pangestu kaha astuti katur wonten Pak Saidi sak keluarga lak lestari nuwun sewu wonten ngarsane Pak Lurah lengarake rakyat yakin mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah conto lurah kene latesane kemari katur wonten ngarsanipun Pak Kiai sing esok sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi mongko isih karo mikir kepiye nasibe santri nuwun sewu Bapak polisi elek nyambut gawe tenan ala kudu hati-hati karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak penjahat karo wong sing padha judi sing abot pancen dadi Pak Dukung lan nek saiki esok ora gawe lawuh wong wis diconjok kono kene nggone wong ewuh ning jam 5 sore
Mumet nek golek but. Nek dukuh mriki ya mboten. Nek dukuh kene ora. Ora beda. Saya abot sing dadi RT. Kudu iso nentremke lingkungane. Kudu cerdas apa pikirane. Mongko RT rong karuan pira bayarane. Lah apa entuk bayaran ta nek RT? Oleh Bu ae nek eneng sing bayar nek ora iso. Pira bayarane Pak Moko? Nek nggon aku niku RT niku sedina 1000. Sedina 1000. Masa 1000? Kok ora percaya to kuwi? Itu sudah termasuk. Dadi setahun ki suwi dawe nek ora percaya kuwi tenan. Ning RT kuwi masa jabatannya bareng karo lurah waktu itu. Nggih Pak, ngeten nggih. Undang-undang ngono kuwi. Aku ki lho. Alah, ngopo RT ra kepilih ya nok ya? Lah iya. Oh dadi RT seminggu di demo. Salah sing do demo. Lah masalah apa to? Ngomong beras ra dindumke kok demo. Walah kowe wis korupsi ya. Hae rakyat kok Ya ya. ora ngono. Nek saiki pancane jaman hebat ning kok isih ana menungso sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono banjir kono gempa gedene ora mekakat. Mulane sing ati-ati. Mula kanca kabeh ayo padha tobat nyeling ana sesuk lamun wis ana akhirat. Ana akhirat rati suguh kuwe donat. Wong sing ana kono mung gembele malaekat. Ayo eling dulur marang pangeran nyeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya yakin iku kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran mula dadi wong urip copelet dikir nyeling ana donya paribasan mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong ning kono yakin ora ana tempate parkir. Ki arep kok karo guyon le nyampe kene iki pitutur luhur lho. Kula niki yo gumun kok sak ucap-ucapane bojo kula niku jian. Wah aku ki kadang-kadang aku cok mikir utekmu yo Pak nek kok yo. Bapak lho, Mbak. Karo garwane kok ngutek-ngutek. Lah jenenge napa nek niki? bojoku ki saya suwe omongane malah kaya kentir. Lah apa jenenge apa? Nek kok sene jero ki. Polo. Aku luwih kasar. Lha mulo kelemu aneh-aneh. Otak niku rak bahasa Indonesia. Nek otak ya aja sok ngelingke wong aku mbiyen golek pangan kowe tak rewangi dol ning Jakarta lho. Apa? Poso-poso ngono gandeng usume wong arep buka kaya aku ider daging ning perumahan. Sampeyan Lah ya usume wong turu kaya daging. Ana wong tangi ibu. Enggak punya otak ya? Enggak, Bu, ini daging semua. Iki ibu-ibu ki marah-marah ya, Dok ya. Kok marah kok. Wayahe istirahat ning sampean ki Bengak-bengok. bengak-bengok. Oh piye mau nang bengok? Daging Bu, daging. Wong itu. Kamu enggak punya otak ya? Enggak, Bu, ini daging semua. Aku yang ngomong. Iki jane sing rodok ngene sapa coba? Men, anggere do urip. Nah wis. Iya. Neh apa wis? Nah, kowe Wis. ya. Aku Ayo. manut, Pak, Mbak Jange. Ayo. Sak karepe jenengan kok ya. Wah, nek karepku ya ora ngene iki mangsane. Karepe jenengan mah ora mangkat ning bayaran ngono to. Bacot entek monggo. Ayo, Nduk. Ayo penajengake nyuwun ngapunten, monggo sedaya namung kegujengan sawetawis, monggo. Netian wadon sarta Dilebokke ladrang, Mas. Endo mane banyu Beksa, Mbah.
Iki suguhan iki cok kelingan. Apa, Pak? Iki panganan sing enake dipangan karo miring. Kok iso? Nek ngadeg ngrekoso. Lah kok Jagung jagung dienake dipangan karo miring jagung bakar nek limu mangan jagunge ngadeg iki babak bunyak irungmu. Oh iya ya. Lah mbok coba. Ora tau tak coba gegeden. Kaya wong tuku klambi wae. Iya. Glonteng. Gunung desa
bersembah. Terima kasih matur nuwun Mbah Waluya Mbak Elisa. Ya. Iki saweran tak hitung duit tunai wis terkumpul kurang luwih gang 100.000 Mbah Waluya. Nggih, jenengan rumat, monggo. Ora ngono. Iki 500 ki karepku tak domke sinden-sinden ki nyatos-nyatos. Oh, nek niku mun mangsa bodho lho. Kan mangsa bodho. Ora, maksudku dadi nek ana sindane nyatos-nyatos ki paling ora ya sak yuta. Monggo nggih. tak njaluk pambiyantune Mbah Waluya ling goleke imbuh. Mbok menawa Pak Wakil Bupati utawa Pak Penewu. Ampun ngoten niku. Ngomong yang padha karepe kowe kok sampean ki dadak. Umpamane ana ya ora tekan kono. Sakniki rak saking dinas sosial niku sampun boten pikantuk nyenyuwun. Napa nggih? Neng prapatan wis ra entuk ya Pak ne ya. Nah, ana undang-undang pokoke njaluk neng perapatan ki tidak boleh. Mulane aku alian neng pertelon. Kene apik-apik ngomong kok. Ora. Ora iki ya mung guyon kok ya. Nggih. Ora mbok wontene ora maringi ora apa-apa nek ora isin. Iya. Lambemu kuwi ora. Ya, iki minangkani pamundutan, Mbah. Nggih. Nawala akeh banget sing kudu diwaca. Ya. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang saking kula tambal ban motor kidul gamol nyuwun lagunipun Gubuk Asmara matur nuwun. Lajeng menika saking karyawan Fajar Group ki kagungane penyanyi Pak Haji Saidi Mbah Fajar Group menika. Ya. Pun ngerti lho. Ya mbok menawa jenengan kesupen ngono kok ya. Nyuwun tembangipun Sri Huning kalian lali janjine. Ya. Ana meneh Mak. Ana. Nderek ndedonga semoga piyambun Bapak Ivan dan Ibu Ajeng menjadi haji ingkang mabrur. Allahumma amin. Dan semoga Joglo Arjo Suwito berguna bagi masyarakat banyak. Amin. Kagem Mbah Haji nuwun sewu kagem Mbah Waluya dalah Ibu Suhin serta Mas Dalang. Salam sukses dan salam dari Sudar N keluarga di Lampung. Nyuwun lagu Caping Gunung. Sampun Pak ya. Dirangkep karo sing lagi wae muni ya Nduk. Iya, ora apa-apa. Ya, ki ben sindanku ora mung do ngrumpi wae iki. Salam saking pundi niku, Pak? Saking Lampung, Mbah. Salam napa? Salam tempel. Wow, salam ki aku sing salam rindu ora seneng aku. Lah pripun? Salam sayang ora seneng aku. Lah kok Salam sing ora gampang lepas. apa? Salam taklim. Lah kok salam taklim ora iso gampang lepas pripun? Lah liyane do ora dilem kuwi dilem dhewe lho kok. Wah, iya. Oh, salah. Iya. Heeh. Ayo ben Menika dipun dawuh. dikancani karo saka iring kene dhewe ana penyanyi Mbak Anggi. Ya. Nggih, monggo Mbak. Ayo kene. Maju gabung karo Mbak Waluya Nduk. Kene Ya. kene Duk. Monggo Mbak Anggi. majeng Karo Waluya. Mbak Anggi Mika iki wae. Bang Ya. Nebras. Nek ora gelem ngalih langkah ana iki. Langkah ana wae ora apa-apa. kuwi kok ning kono kok ana Kene, bagor isi plastik apa isi Aku dulu pasir. Kene. Waduh, ana bocah kok Delok kaya bapakmu kok ngono kena. Ngono kuwi, Mbak. Mau cari goleke sing iki. bocah kok Kok kaya arek nggo nyemplungi brojong. Enak brojong sakmono kuwi pajek bombing. rada jejak ke tengah. Bocah kok kaya patelot. Nek patelot kaya ngene iki Entek setipe sepiro. aku gelem dadi bukune iki. Wis Kayak wis ngaturke lagu apa mung kari karepe kaya. Wah, jare. Aduh, anggere cah. Ngaturke sugeng dalu sik ngaturke kula nuwun karo pandonga kanggo penyanyi Pak Haji Saidi lho. Sampeyan ki ben dina ndak melu aku mesti diberkahi karo penyanyi Pak Haji Saidi. Ya. Mula tepos lira ngaturke matur nuwun aturna, Mbak. Matur sing tirik pindho. Tirik-tirik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kula nuwun kagem Pak Haji Saidi. Bapak Haji Saidi lan sedaya keluarga ugi sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki. Inji. Lho sing Matur sembah nuwun sampun ditimbali
Wonten Iya, Nduk. Suarane halus tenan ya Pak. Halus berarti Ngono ayak. kuwi gergari bapak gurune lah aku ora iso basa mergo ya sampean Alah, ngajari. wis nek kene Nduk Cahyo. Wah. Arep cilik gegere anget banget ki pondroke akeh esuk semua. Wah kaya pitik wae ndoke Iya, oke iya, ndoke iya. oke. Terus arep ngaturke lagu apa Nduk? Waduh, ban batu jane. Batuke napa, Mbah? Bathuke nawon kemit. Batuke ndak atos iki. Ya. Lali apa Mbak? Napa niki? Napa Mbak Cange? Tembange? Wonten Sri Uning. Oh, Sri Uning. Iya. Ngangge bawa mboten? Monggo. Prayogane lah mboten sah. Mboten sah. Langsung mawon. Langsungan ke mawon. Seneng kowe nek tak langsungke seneng. Ora sah do ngrusui kowe do lungguh. Nggih. Ayo ora apa-apa kowe diwangi karo Mbak Elisa. Elisa kowe ngatekane Nduk Cahyo. Oh. Elisa. Ayo Mbak El. Men sing sitok ki men lungguh. Kok sia-sia to, Mbak? Lagune apa Pak Nemo? Alah mbok. Alah. Sri Uning. Sri Uning. Sairku ra ngono kuwi. Lah kepiye? Eman duwe bojo ra kurusan. Terus? Wong wedok ditok ora karuan. Ngono. Njaluk klambi disemayani sok lebaran. Terus? Bareng ditake jebule durung bayaran. Wedan tenan duwe bojo ra manut aturan. Nek dikandhani mesti akeh lewang sulan. Ngono lah kon njaluk klambi nggo lebaran. Saking mangkelku tak tukokke pakaian jaran. Sanu. Pakaian jarane ra sopan lho Pak Ne. Lah ngopo? Engke nganggo sepatu, nganggo kacamata. Ora katrokan. Malah meneri kok. Mangga. Nggih. Sri Uning Nduk wong loro, heeh. Kembulan. Nyuwun tintingan sik, Mbak. Nyuwun lintringan, Mas. Tintingane, Mas, ngono lho. Ayo. Oh, Mbak Waluya urung pirsa. Urung aku ora. Oh. Pengen ngerti apa pengen ngerti banget? Ayo wis to. Mau tekan lokasi kene iki. Weh, Mbak Anggi sekalian. Sekalian nopo? Ayo ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora saru, ora dosa kok ngono iki. Ya ora apa-apa. Ayo Nduk, gawe wiwit enggak selakokan le dong garap. Sri. Ya, monggo Mbak, kaya ngapa? Sri Uning mustika tuban Lampung asma Dangdut ke? Ayo Dik Maja. Sri Uning. Wirat Maya putrane Rasura lawe ati Nang karo ngelo. Sriwuning putrane Wangsa Pati nalikane
metu nggih matur nuwun Mbak Anggi Lah arep lewat mana? Calon manten kuwi, Nduk. Calon manten to, Mbak? lah kene iki wau Cilik-cilik payu ya wisan. tekan lokasi ya wis tak Mbak Anggi sekalian aku yang Iya. Wong tuwa mung mengestoni, Nduk. Nggih, bener. Muga sempulur kaya aku karo Mbah Waluya. Heeh. Ora apa-apa, Mbak. Nek arep sempulur kepiye nek kowe karo aku. Ngambet dina teng perencu ora tau rukun. Lah ya sampean kuwi anggere wong wedok ngeluh ya kaya ngono, mbok ya nek wong wedok ki rada ngelumules ngono kuwi terus kepiye ta kepiye ngono lho. Iki sak kecap do sak kecap ning suaramu sengak. Kok sengak pripun to? Anu lho Pak Wakil Bupati. Bojo kula niku tangi turu niku Pakne sikilku lara sing tengen iki ora nggo lungguh ki lara ayo rasa lungguh aku. Lah aku tangi turu ki ngomong bune dadaku ki nek nggo ambekan lara lewat sulan ayo rasa ambekan. Oh lah ya. Lah ya gur bales aku ki. Sengak ngono wong wis ora. Wong loro ayo kene nduk cah. Anu to Pak, mbok iki mumpung di anu Pak Wakil Bupati iki ana lenggah to, mbok saged nyawiji wonten pepanggungan lak yo pir sepiye bungae Pak Haji Saidi to, mbok menawi saged nyawiji lho Pak Wakil Bupati. Monggo tanpa mungkin lagunipun napa nderek mawon ngono nggih. Mboten kula papak nggih. Mboten ketang 8 lagu. Nggih, monggo Pak. Anu, Nggih. ampun dangu-dangu teng mriki Pak. Nggih, mungkin ndak kesetrum. Kula cengeng ngeten iki terus. Mula nggo diklek to Pak. Lah pripun Beda. citakane saking reka dhuwure pun semono nggih. Niki kula kon napa? Lah niku niki pertama-tama mungkin Nggih. bisa mengucap pangandikan napa nderek mawon sekelimah napa berapa kata ngaten Nggih. lajeng nggih niku nyanyi sareng-sareng niku sik Kula poin boten ini. saged nyanyi Oh sareng-sareng. nggih mengke joget kula nyanyi. Kula nek kon nyanyi tenan boten. Nggih anu Pak, maca-maca puisi menawa. Bapak ora. Kula niku ora iso nyanyi. Isone ngeterke pulih menyanyi. Weh, alah ya ya. Piyayi Sembodo kok Ah niku repote. tragake tamen ta. Terangane. Nggih, kalau tak matur sekedhik, sepindah malih wonten ngasanipun Bapak Haji Saidi saya Ibu. Saestu matur nuwun dalu menika sampun paring hiburan dumateng sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Mugi-mugi anggenipun gadah kersa ngresmekaken joglo Arjo Suwito. Mangke saestu nggih migunani dumateng masyarakat lan derek ngucapaken sugeng ambal warsa dumateng Ibu Haji Saidi. Nggih. Kang dalu menika ulang tahun mugi-mugi kaparingan sehat, panjang Amin. umur,
lan saestu langkung sayang dumateng Pak Haji Saidi. Amin. Lan ugi Mas sinten asmanipun ingkang badhe minggah haji? Mas Ivan. Mugi-mugi anggenipun minggah haji mangke saged kalaksanan kanthi sae. Nir ing sambikala mangke dumugi mriki melih mangke nanggap wayang melih kan. Amin. Pun ning nek udah ana apa bintang tamune Pak Dewaluya niku marahi tobat. Pripun? Lah kula nganti ngampet nguyuh niki wau. Mboten Sak unen-unene lucu. Niku lho nggih. Pak non sewu mboten Niki kula titeni. Kula niku duwe kanca Waluya mesti nggih lucu kabeh. Sing jenenge Waluya. Nggih, nggih, jenenge Waluya lucu. Ajaib. Nggih, tur megahi. Kuwi lho, Duka, Pak. makane niku mang titeni to. Sesuk nek jenengan di anak do jenenge Waluya. Repot. Nggih, marahi guyu terus. Nggih. Ning nyenengke. Panjenengan nggih, Dik. Lah. Oh, duwe pepunden ngene iki diwet-wet. ampun suwe-suwe Pak cengeng tenan ya kula niku. Lah jeneng lah kula kok tuju kon ngadeg ya kon ngopo niki. Nggih, Kula nek nggih, nyanyi mboten iso mangke Pun nyun nembang mawon Pak mboten napa. Napa ajeng mundhut lagu napa pun monggo. wah pun Napa lagu Jogja istimewa. Nggih, Jogja istimewa Waduh, nggih. lah niki. Kalih kula mengke, kalih Ibu. Waduh niki jual istimewa iki saire piye? Teteret Jogja. Oh, nggih pun. Napa jenengan sing teteret kula sing nyanyi. Nika tatarat jenengan tatarat ngoten mek gadene. Tarat monggo. Nggih pun nggo dados Niku nggih. Jogja istimewa Sip, nggih. sip, sip. Saisa-isane nyun ngapunten nggih nek kula klentu ampun digeguyu niki. Mangke Kula cereh dagelan regane. Mungkin nek kalian tuh dijolke Pak. Nggih. Duh, nggih. Alhamdulillah sing penting iso melu ngramekke. Nggih, amin amin. Alhamdulillah. Hin. Matur nuwun. Timbangane kowe anu kene bergabung ya. Men ketok nek wong. Iki Budhe. Niki. Mek ketok wong. Rumasane aku ki apa kok njut kok kon bergabung. Lah niku. Mung aku ki isih kepengin sugeng kok bergabung. Ah niku wis. Ngono-ngono mbiyen le ngrabeni yo nganggo ragat lho, Mbak. Alah ragat apa ber tubruke hansip kok. Apa iya? Wah, nek ngono meng ketukup. Kula kelingan jago manten iki le rabi sik yo blehke wedhus e padake. Nggih to. Dus napa? Boro-boro Wedhus kurban. Nggih to. Le munine nggo wedhus kurban ning masjid tok bleh ning omah jenengan iki. Wonten kok, Pak. Monggo Pak, anu Jogja istimewa. Nggih. Nggih. Monggo. Nyaduk kene. Kersane berdua wae. Mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate. Najan saonone Sing penting roti. ngombe kembang tahu Rasane kaya ngombe susu. ora usah mecucu Tresna karo kowe ora bakal maju. punya tenan. Rasane wong kang lagi kanggo. Kabeh juange tekan sabarengku. Kowe Siji-sijine aku bangga karo kowe. kenapa amane Tresno ora bakal metre. kowe aja sumpah. Tresna kowe bakal ilang. Ibarat kaya kuthaku Jogja, kowe jan istimewa. Mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate. Masuk, Pak. Lali saire Sing sing penting penting roti.
rasane kaya ngombe susu. Sama cucu tresnaku ro kowe ra bakal tak madu. Bunga tetan rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke Kancan omonganku kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Dalem nampa apa anane tresnaku ra bakal ane munggah bareng ae tresnaku ra bakal kaya kutaku Jogja kowe jan istimewa. sijine Aku bangga karo kowe. Dalem nampa apa anane tresnaku ra bakal metre kowe aja sumaran. Tresnaku ra bakal ilang. Utawa kaya kutaku Jogja kowe jan istimewa. ibarat kaya kutaku Jogja kowe jan istimewa. Aduh, matur Luar nuwun. biasa, sembah nuwun Pak Kula ora Ganda. ngerti lagune tenan. Kelingane wing pas susu ngoten niku. Apal nek niku. Karo meremik kelingan. Nggih, nek niku men gampang demot. Lah nggih. Wah niki ana Wakil Bupati Garapi dagelan. Pun nggih, Sembah nuwun. anu kidalang. nggih Pak Wakil Kok suwe-suwe teng riki-riki ra kuat e. lah pripun Geser Mbak Elisa niki. Nggih, Wah, jan. nek mboten kuat nggih gotongan yang pitangan. Aduh. Nggih, pun niki Nggih, cekap. sembah nuwun Nggih, sangat, monggo. Pak. Niki sinten niki, Wong? Nggih, Oh, kula, ngene Pak. ngene Bude. Nggih. Pantesan cekelane beda. Nggih. Weh. Oh, ah cekelane Bude, pun sehat. Nggih. Nyawer mboten niki? Wah, monggo mawon, Pak. Pun monggo nek tegel, monggo nggih. Serius banget niki. Duh, Nggih. Mat sing mriko mawon, Pak, sing ati setek. lah ngopo kok kudu madhep mriko? Men kesoting pira jumlahe. Saru. saru Mbak Sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Pak, nggih. Nuwun. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, sembah nuwun lah. Nyang Ya. jawane nduk aku nek nggo dhuwit ki ora patek anu. Ibu lho. Ya nyanduk Cayu. Ketoke kowe kaya ora seneng to karo dhuwit ki. Ya Jenenge ngulongke kok karo kaya ngono ya. Nyo. Ora nek wong lanang karep kok nggo ngopo? Weh, lah ya nggo ngangkring semene ki nyah. Wong dina ngangkring kok ora bosen. nggo kulak deli Nggih, Gimana? sembah nuwun. Niki wau sampun. Jogja istimewa. Wah, Pak nggih. Wakil Bupati. suwantene piyambakipun Pak Iki Danang. slempetke ngendi, Pak? Weh, lah ya ngendi kena. Nyonggon aku kek slempet. Kowe sing nylempetke. Aja sembrono. Lah ngopo? Ora slempetke kene. Kuwi dhek negara kok doleh ngandhe jugangan. Ayo sing apik. Mulane aku ki takon dong. Ya doleh Kok juga ning Bank Mandiri kono lho. Oh, Bang Mandiri. Nggih, suka Pak Dalang wonten Inji. amundan malih Tutup niki mana, wau. nggih Lali janjine. Lali napa-napa, janjine. Mas. Iya. Sinten sik ajeng nyeker? Nyeker. lekar lane dek niken ya Ah, ya. tak aturi maju ning Kene yo pepanggilan niki Ya. maju. karo karo takute terus karo karo Adone manis rasanya. Kecil maya guna ono teras kecil akun. Kita berangkat ceberut emang apa? Aduh, akan sing bae atona. Tuh. nggih Yo, kek matur matur sing
lucu, monggo. Lah sing dagelan ki jenengan. Sing dagelan kok, Mbak Nggih. Walu, Sing lucu iya. ya jenengan. Ora kok. ora dagelan ya iso lucu. Ayo. Bagiane nyanyi kok. Oh iya. Nggih, wonten dawuh menapa menika? Ya apike prayogane ngaturke kaya Mbak Anggi mau kae Oh lho Mbak nggih, Niken. ngaturaken kula nuwun sugeng dalu. Nggih. Bapak Haji Saidi sak keluarga. Sampeyan wis sowan ning daleme Pak Haji Saidi iki wis pindho sing taun wingi kae. Oh nggih to, wonten mriki. No, anu ning Resa Dinama kono ning Joglo. Oh ngaten. Iya. Nggih. Donga. Nggih, mugi-mugi Pak Haji sak keluarga pinaringan sehat. Amin. Lancar anggenipun makarya, lancar rezeki. Nggih. Wis, Ampun. nggih. Oh biasane sing bubarke tamu undangan ki Yanti. Yanti kok malah aku lho. Ora Derekaken apa-apa. sugeng kondur, Nggih. ingkang sampun kondur nggih. Kula wau wonten pesenan lagu Nggih, Mbak. saking Pak Kamto, Pak Sukamto, Ketua IKC. Candi Rejo Semin. Iya betul, Iya. langganan. Ngersake lagune Tembang Kangen. Oh, Tembang Kangen, Nggih. Nggih. Tembang Kangen wis muni to, Mbak? Dereng. Wah, anu Ding tangga kuwe woh, Ding. Iya, iya. Iki ingkang pundi rumiyin monggo. Oh, lah monggo nderek. Medley mawon lali janjine kalian Tembang Kangen dipun dadosaken setunggal. Oh iya. Nggih. Kajengin prayoga ya manjat. Iya, payogane ngono ya, Ndu. Iya. Ya. Ya, lali janjine sithik kok lagi Tembang Kangen. Ya, kanca-kanca. Jiwa lali jan Kandhane alesane tak gendong kemana-mana. Nggih. Waduh, swantenipun Mbak Niken sae sanget ya. Iya. Sajake wong ki nek lagi bermasalah ki mesti performe apik. Kok bermasalah lho. Apa ora? Mboten, Oh ya, mboten. aja ngasih ngono lho maksude iki. Pun rampung. Oh alhamdulillah. Iya. Bu Asih sehat to, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pak Totok dos pundi menapa sampun sehat? Kaya Alhamdulillah wingi-wingi? sampun sehat. Alhamdulillah. Ngestunipun. Dianu Mbak, diarahke dahare aja pareng dahar sing landhep-landhep, aja pareng dahar sing atos-atos ngono kuwi aja. Landhep. Bahaya kanggo kesehatan. Pripun sih? Eling kancane. Lah ngopo, Mbak? Semono kok dintekke lho. Ngadeg melu joget kok malah gur mangan wae. Yo. Mbah Walu ya ket mau linggo to? Lah kepiye? Oh lah di Malah mangan Malah kaca. dahar kok. jumeneng, Mbah. Aku iki ngestokke dawuhe Pak Saidi.
Pripun? Iki disuguhke ra kon ngresepi kok. Iki ditokke wae engko nak trukul jagunge iki kepiye kok ya. Jagung dateng kok tukul. Wayahe. Gedang sing dienggo munyuk to, Mbah? Heeh. Lah ya kuwi nak tunggale. Kowe mangan men kaya munyuk. Jan-jane kowe nendi galakatmu saja berani hatiku saja Nuwun Mbak Niken. Matur nuwun. Ya. Sampun Mbak Jangi pun sendikani. Nggih, Bapak. Nggih. Salajengipun Salajengipun kok salajeng. Mbak menawa panjenengane Mbak Elisa Diaturi kalodhangan Mbak Elisa. Heeh, Nduk. Ben nembang apa? Nembang apa Nduk Cahyu? Niki wau nggih mboten wonten pamundutan. Nggih. Terus nggih nderek niki ajeng napa? Napa sareng-sareng kalih sik lintune? Mau jare ana gubuk anu Gubuk asmara ya, Pak? Oh, siap. Wonten ta Mbak Jangi? enten. Nah, monggo. Ning kagem gara-gara. Oh, lah iya. Dadi iki Nek sak ono- kersane Mbak Elisa wae. Ya. Kembang liyane dienggo esuk-esukan bae, monggo. Nggih, napa nggih? Kula menek kon sakersane Mbak Elisa bingung aku, Pak. Ora usah bingung to kowe saisamu apa sing kira-kira. Ya karo bapak karo ibu sisan ya. Ya ora apa-apa. Wong Ora kok. yen lagi gandrung. Oh iya iya. Jan sida gawe gawean wong tuwa. Oh jenenge kita kan trio. Lah kan timbek, Pak. Iya. Ben ora ngentekke pasitan kuwi sing genah kuwi kok. Wala ya aku ya mangan ya duga-duga mek sak warekku kok. Ayo. Iya. Nggih. Lagune iki wae sapa? Oh iya. Endi? Lah ora ancen judule iki kuwi. Oh, tak kira. Panjenengan menika menawi dipun aturi prisa nggih ampun ngeyel ngaten. Oh, ngaten. Nggih. Monggo klaturi amurwakani para sederek para sedulur sing bacot ndek rasa dhuwur. Monggo. Wah, Dhewe ya ora dhuwur kok. Wehe. Bersamaan serlara. Wong yen lagi gandrung ramper tuli mledos kae gunung. Oh iya. Wong yen lagi naksir Piye? ramper tulian padang nokir. Anakyan lagi bokek direwangi rada-rada jarene wis jodoh Mas. apa-apa tuweke wong loro. Wong yen lagi kepikat ra peduli nanya kiamat. Wong yen lagi naksir
duweke sapa ding Lambe iki ya duweku Pak janggut nyatris kuwi duweke sapa ndro Janggut iki ya duweku Pak gulu kuwi duweke sapa ndro Gulu iki ya duweku Pak tangan iki duweke sapa ndro Tangan iki ya duweku iki piye duweke sapa ndro Mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa Mestine ana sing duwe Mestine ana sing duwe Bokong kuwi duweke sapa ndro Bokong iki ya duwe Ulah yo Pak Wong yen lagi gandeng ra peduli mledos ke gunung Wong yen lagi naksir ra peduli perang enom Rubyuk. Nadyan lagi kocek direwangi datang-datang Jarene wis jodoh apa-apa tuweke wong loro Wong yen lagi kepikan Ra peduli donya kiamat Wong yen lagi Apa peduli yen barang nuklir Nadyan ra duwe duit Direwangi kredit-kredit Jarene wis jodoh. Apa-apa duweke wong loro irung kuwi duweke sapa ndro Irung iki ya duweku Pak pipi kuwi duweke sapa ndro Pipi iki ya duweku Pak bokong kuwi duweke sapa ndro Bokong iki ya duweku Pak pundak iki duweke sapa ndro Pundak iki ya duweku iki piye Iki piye? duweke sapa ndro mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa ndro mestine ana sing duwe iki piye ndro duweke sapa ndro Mestine ana sing duwe iki piye duweke sapa ndro Mestine ana sing duwe ana sing duwe iki kibe duweke sapa ndro mestine ana sing duwe pundak kuwi duweke sapa ndro mestine ana sing duwe bokong kuwi duweke sapa ndro lah kok kowe dadi trigis Aku sesuai atas. liyane bokong duweke sapa ndro aku takon ro rampung kok aku takon ro rampung iki wae sapa mesti ana sing duwe ki oh lah takon wae lah pitakonku rong rata lho ora keparo sir ku arep tak ratani ngono menyang malah nggih mbok cange Inggih. Sampun namung gigi JN Apa? kekujengan semoto Nggih, nggih. Nggih. nggih Aku isih gagas iki wae sapa kuwi mau. nggih Iki piye saya entek saya. Saya cilik Kalau kabeh wis ditakokke JN ning sini. Rumasane apa JN ning sing kliwatan apa? isih nek sing tak takokke malah wis mandek ya kowe ning jero tak takokke nggih monggo Nggih. Nggih ngentekke pamundutan, Mbah. nggih Menika wau saking Bu Sri Temanggung. Ya. Nyuwun lagune Gelo. Oh ya. nah monggo Kancani Waranggana, Mak. Ya, sinten piyane Mbak Yanti. Ya. oh nggih
minyak telana cap tegaan langine wangi bayi minyak telana cap tegaan langine wangi bayi minyak telana cap tegaan langine wangi bayi ayo guyu timbang susah ayo padha guyu Gini. Kenceng gon ping kene, kenceng gon ping gini. Ten gen tandani. Nah, ini. Iya. Ini tempat berkumpul evakuasi. Silang. Ya. Aturke lagu. Gelo. Nggih. Piye ngantuk? Ora sangguyang. Kok ngantuk? kuwi ora ngantuk mbak Pripun Mas Yusuf? lagi mengandung 3 bulan Oh, lah mula to mula. Wingi wis melahirkan pas neng Wotawati ya. Meteng pirang sasi, Nduk? Meteng ngandut pirang sasi? Dereng kula cek Mbah. kok tuku anu mbak kok tuku tes pen ya Tes apa tes pen nggih napa? Mbak menawa setrum Tes pen nggih napa? udu tes pen Oh, tes pek. Heeh. Oke. Nah, bojoku kali ya meteng 3 dina gian. Ayo Ki. 3 dina kok ya iso ngarep Iya, gelo nggih Pak Yanti nggih. Gelo. Gerakane sik biasa mawon. Heeh. Oke. Biasane piye? Nipun kula lem kok. Musik. Aman-aman wae. Kayak atos. Gelo-gelo ya kanca-kanca ya. ya atos wae sing ngomong ya tot pek halo Barang saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku yo mesake loh tumetes nasi pipiku kok yo kanca yo Kelati aku ora kazang ini Kazang ini lalakanku Baiza ngomong datang ketemu Yen pancene ditinggal gawe galau hati salah wesi
logo metes Aku metes dalam si pipiku Dan pancen mengingat rasa Bayang bangga senang saja Aja aku orang bakal kaza Koso ngene lalakonku Denganmu mendengarkanku Yen pancene ditinggalke Gawe gelo ati salawase Nah, terus Mbak Yani. matur nuwun Ya. Mbah Waloyo Nun, mboten dawuh. wis setengah siji Mbah Nggih Ya. pun ngerti kula. Nggih. lakone ben tutuk Ya. Nggih, matur nuwun Mbak Cangik, kula matur Nggih. sawetawis wonten karsanipun penyanipun Bapak Haji Saidi Saklowangsa. Kula namung derek ndedonga saestu ngambali matur mugi jumbuh ingkang kinayuh sembada ingkang ten Sedya Rahayu Kang Estu basuki Kang Gesti. amin amin Nyuwun pangapunten penyanipun Bapak Wakil Bupati sedaya kemawon nyuwun pangapunten. Mbak Cangik kula Nggih. kepareng badhe nyuwun srampat slendro menyuro. nggih Menawi Wah, lepat nggih, kula nyuwun pangapura. Ya monggo. nggih. tak kira nek arep nggo nyepoti jenengan mudhun gitu. Mboten, monggo. Nggih. Lajengaken. Matur nuwun sedaya kapatan nyuwun pangapunten. Ya. iya ndak tak derekake Ya. Kirim pati kasih mak. iya khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ilaruhi Ki Sena Nugraha ilaruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya tak derekake. Ya. Tansah marpamoring sukma. Sinaksmaya winaya ing asep isining pentelenging kalbu. Bambu.